Loh, kan bedanya antara A Cilacap dengan Wetan itu kan antara A dengan O. Oh, iya, ya. Bener. Nah, salah satu contoh neng kening sega, kono? Sego. Sego. Ya. Umpamane neng kening jendela. Jendela. Saumpamane neng kene wajah. Wajo. Wajo. Ya kan mestine kayak kowe. Lah saumpamane kok neng kene kontal. Karena apa, Mbak? Kenapa, Pak? Warung sing dikit tambahane anu genepane urung ya. Iya. Kok genep sampean kok aja ngono kuwi ndak. Wong rika bemelu-ulu kan. Tak kandhani iki wis apa kuwi jenenge wis adil, ya merah ya biru. Iki mau kabeh ya ngono. Ning kan rempugane ora kaya kowe. Kowe manut bae karo nyong ngapa? Bocahku ngerti rempugane ora kok ngerti-ngerti. Maksudnya mau rempugane ki 300, ki kok nembe 150 berarti nembe depene ki ya. Oh, nembe separo. Berarti oh iki. Mulane ora ngerti rempugan ki ora usah dadakan wong wadon pancen kaya kowe. Iya. Nah, cekelon dhisik. Nah. Lagune wonten mboten, Pak? Apa, Pak? Sambel. Sambel kemangi. Oh iya. Jangan asam Moga bae niki sak sampunipun adicara ruwat laut sedaya keikhlasan ingkang sampun didalaken ngenjang tambah ikhlas malih. Amin. Salah setunggalipun contoh ikhlas, contoh niku ikhlasipun raga, Mbak. Nggih. Ngertos ikhlasipun raga. Pripun niku, Pak? Nah, ikhlas yang ada di dalam raga kita, contohnya bisa ndeleng ning ora bisa njiot. Siapa gue? Kowe ngerti njiot ngerti ora? Enggak ngerti. Bisa melihat tapi tidak bisa mengambil. Jupuk. Ora bisa jupuk. jupuk. Wah, laku lali nek kowe iki wong weton to ya. Wetan, Dik. Wetan kok weton. Loh, kan bedanya antara A Cilacap dengan Wetan itu kan antara A dengan O. Oh, iya, bener. Nah, salah satu contoh neng kening sega, kono? Sego. Ya. Umpamane neng kening jendela. Jendela. Saumpamane neng kene wajah. Apa? Wajah. Wajo. Ya kan mestine kayak kowe. Lah saumpamane kok neng kene kontal. Karena apa, Mbak? Loh, bedane kan antara A dengan O. Ngapak dan gandeng. Angger neng keneng sega neng kono. Neng kene wajah neng kono. Wajo. Neng kene jendela neng kana. Jendela. Langger sumpamane kok neng kene kontal. Kan A. Ngerti apa urung? Tahu ngerti apa urung? Kontak. Ora ngerti. Ora ngerti sumpamane kok neng kene kontal ya bener kae mau bapak kayak mencolot iku. Hah? Ora nyambung. Lah ya nyambung. Jeruke kontal. Sego. Wajah wajo. Terus apa? Jendela. Kontal. Apa iki, Bu? Mencolot. Kan ane diganti O. Jeneng ora Ya kan kontal, Pak. kontalnya kok gini aneh diganti kontal mencolot. Kontal kuwi blangkon. Jeruke mencolot, jeruke kontal. Blangkone mencolot. Ya gue galeh panggung. Iya. Langgar sompane cacat nang kene sih. Cocot. Iya, cocot. Cacatnya beda lho Mbak, cacat gue lain, maksudnya lain loh. Malah cocot. Iya, nang kene sega, nang kene wajah. Wajo. Nang kene cacat. Cocot. Ya cocot. Temenan nang wetan cocot iki, Pak. Cocotmu kuwi ya. Ayo nembang. Kan ngapa meleh? Niki kok pilih panitia napa sinten ngersaken pamundutan?
Pak Saliman mobilnya wonten pamundutan lelagon Pak Saliman. Pak Martokimun di Pak Martokimun. Mau jere yang ngomong kotak sawereh ayo gua. Ya Bos Marto. Ya. Wis sak tembang-tembangmu lah, Om. Iya. Monggo, Mbak. Oh, mari anu nggih, piyayi mriki niku neriman. Non? Neriman. Ya wis sing jenenge wong kene iki nriman tur ikhlas. Kaya ikhlas sing raga mulane aku ngomong ikhlas sing raga bisa ndeleng ning ora bisa njiko. Lho ki sapa sing iso ndeleng? Moto. Meripat. Moto itu hanya bisa melihat, ikhlas. Walaupun hanya melihat itu ikhlas sekali. Sing bisa jiot sapa? Tangan. Ning tangan bisa jiot ora bisa mangan. Sing jiot sapa? Tangan. Sing mangan? Mulut. Cocot. Ya. Mulut bisa mangan ning ora bisa ngrasake. Berarti kan ini sangat-sangat ikhlas sekali yang namanya mulut karena tidak bisa merasakan. Iya, yang merasakan itu siapa? Lidah. Lidah bisa merasakan tapi tidak kenyang, ora wareg. Oh, berarti Lah sing wareg siapa? padaran. Weteng bisa wareg ning ora bisa buang. Sing buang siapa? Nyelindrat. Hah? Weteng ora bisa wareg ning ora bisa buang. Ora iso. Sing Ya buang weteng ora iso buang. Ya sing buang siapa? Sing bisa buang siapa? Ya sing buang. Sing bisa buang ya kuwi, ya. Sing bantu apa, ya. Pak? Pripun? Loh, Oh, Pak Saliman Oh, nyawer. iya. Alhamdulillah. Nuwun napa, Pak? Warep sing dikit tambahane anu genepane urung ya. Iya. Kok genep sampean kok aja ngono kuwi ndak. Wong rika bemelurun kan. Tak kandhani iki wis apa kuwi jenenge wis adil, ya merah ya biru. Ya. Mau kabeh ya ngono. Ning kan rempugane ora kaya kowe. Kowe manut bae karo nyong ngapak. Bocahmu ngerti rempugan Ya ora kok wis. ngerti abang biru. Ya wis nembang kok. Wis nembang. Ya kaya kowe pejempal. Ora, maksudnya mau rempugane iki 300. Ki kok nembe 150 berarti nembe depenek iya. Oh, nembe iki separo. DP berarti. Oh iki. Mulane ora ngerti rempugan ki ora usah dadakan wong wadon pancen kaya kowe. Iya. Nah, cekelon dhisik. Terus Nah. Nembang. wong rika ki kudune melurunan, Lik. Nah. Melurunan. Aku melurun. Iya. Lah, aku ya wis urun jenengan nang kene ya, Mas. Iya. Urunan nyong ya. Iya. Nyong urun dalang iki. Iya. Ya pas. Nembang. Saking Pak Saliman ketua panitia lagune nopo? Iya. Lagune wonten mboten, Apa, Pak? Pak? Sambel. Sambel kemangi. Oh iya. Lagune sambel kemangi. Ya. Sambel kemangi monggo Khusus dijarah. niki Mbak Umi Hafifah. Niki murid kinasihipun Mbak Mbak sapa? Kesi. Wah, ya. Ayo. Ujarku Mbak Dinda. Niki gamelanipun nggih super power. Super power sing kagungan nggih rawuh. Nggih Pak Haji Warto Kalisalak. saking Kalisalak. Nah, kalau Wayange yo anyar. Kali Gondang kula nggih sampun mirengaken luar biasa lho. Hah? Ngendi, Lik? Kali Gondang mulane mengaring ngene telat. Oh, Kali Gondang Janjine Purbalingga. arep dipasang dina Setu, dina Minggu nganti dina Senin. Ning Nganti alhamdulillah profesional. Profesional, langsung ora oleh turu jok jok ini. rampung dilala Kudu jam rampung. 2 wis kelar. Luar biasa memang untuk area Laras. Iya. Tidak belum. Pamane esuk-esuke terus pindah mengaring Pemalang. Monggo. Monggo. Wonten sambel kemangi. Yeah. Sambel kemangi. Ya. Iya. Monggo Mas, garap lagune. Oke.
Gereja Bekasi. Aku terima watane bapak segera ayamku Bos Tingko, moga bos. jangan asam sambel kemani Mas Kuko Kirabu. Kuko sabar, Pak. Kuko sabar. Malam Arfian Kirabu. Murid Mas Kuko. Rame banget, luar biasa. luar biasa karawitane kompak. Karawitane kompak Jelas. iya Dasare yo karawitane nom-nom, Nom-nom. tenagane jihrosa, Bujang-bujang. tur pinter-pinter, bujang-bujang. Ora tau ngantuk, Lik. Non? Ora tau ngantuk Ora tau temenan. ngantuk. Wah, kira Teman. ngantuk ya tiga pagean. Iya. Teman ora tau ngantuk, mau tekan kene be ora turu Iya. padha. Ah, ya moga-moga penayagan-penayagane panjenengan iki kabeh iki dadi penayagan sing berhasil, Mas. Amin. Wah, tumpakane kabeh mobil Amin, kabeh. ya Allah. Iya, mobil paling tercepat di dunia ada. apa Mobil apa? Segera. eh Segera.
Sigra. Ya itu mobil tercepat. Terus mobil yang begitu waspada dengan keadaan juga ada. Apa gue? Pak Jero. Loh. Hah? Pajero. Ya itu mobil yang sangat waspada dengan keadaan sesuatu, contohnya mbok ada lubang, jadi bisa menyingkir Pak Jero. Pak Jero. Ya. Terus mobil yang katakanlah bermerek hewan ya ada, contohnya mobil kijang. Kan merek hewan. Ya. Nama hewan. Ini ngajak khawatir kabeh semene iki arep duweni mobil bermerek semua. Amin. Merek Nissan. Nissan siapa sih? Merek Nissan. Nissan? Iya. Oh, kijing? Maksudnya kan ada mbok merek mobil Nissan. Iya, Ya Nas. Lah iya. Oh, berarti Nissan mobil TV ini apa ya? enek anune ya, Pak. Ada. Enek arti-artinya ya. Ada. Ada artinya semua. Ah, Ya ya. Kangge mamin pantungane mugi-mugi diijabah dening Gusti Ngakarya Aja. jagat. Ya ini. Ya aku ya sing sehat, sindenku ya sing sehat. Iya. Mladeg. Bulane bulan Sura. Dadi kudu jaga Ya, temen. Iya tetap jaga disyukuri kesehatan. Mas Dalan. Nggih, Mbak kula bersyukur banget kok, Mbak. Nggih. Ya. Hah? Sasampunipun Mbak Umi niki Nggih. kok badhe pamundutan lelagon-lagon malih petamunten mboten? Nek niki dereng wonten. Dereng wonten. Mbok pilih nyuwun pirsa kali Mbak sinden kados sinden Mbak Arum. Oh. Lagune pepeling karo gula Jawa. Ayo apik. Lah gula Jawa ya miki ya sing nyanyi kanjeng nggih, ya. Arum manis gula-gula gede genah namane jajal gula apa? Gula aren apa gula Pepeling. pepeling mau dipun pundhut. Ah, nggih. Hah? Oh gula-gula. Lagu dundat niku lagu gula-gula. Ana lagu gula-gula? Ada itu Mas. Oh, ada sing sakit nyekar sinten? Maksudnya? Oh, ingkang nyuwun ketua kelompok. Ketua kelompok. Lagunipun wonten jenang. Oh, pepeling karo jenang Oh, gula. nggih. Iya. Nggih. Nek jenang gula nggih. Kayane arep genepaken ki wong lho. Iya. Mau nembe 1.400. Berarti kurang 600 ya. Genep 2.000 sih ya. Iya, iya. Jenang gula. Niki Sing dikarepaken jere ya Umi. nggih, niki pepeling riyen men. Oh, kajenge. pepeling. Niku sing Ben- sinden-sinden. Nggih, rempetan Lho, nggih. Weh. Siap, monggo. Niki saking sinten? Dita sing mriko Dugi Mbak Genes. oh Mbak Nah, Genes. jenenge apik kabeh, Lik. Mau Genes tes plesir kae. Sukabumi, Jawa Barat. Air. Waduh oleh-olehnya. Endi oleh-oleh nggo dalange. Tuli moci. Iya kan. Iya. Ya ora apa-apa, yo Mas. Monggo kateran jumeneng Pepeling lagune Pepeling. saking sinten, Lik? Pak Sumadi. Oh, nggih, Pak Sumati. Arep genepaken ki gare. Wah, beres. Monggo, Mas. 600 ngurung. Anu niat arep nganu 2.000 mau ya, Om? Mau nembe 1.400 apa, Om? Kurang 600. Monggo, pepeling jumeneng. Al Sinden Skarbuana. Matur nuwun Bapak Adi Wijaya. Dherekaken sugeng kondur monggo. Ya.
Tito, mawon monggo. Juga yang live streaming channel YouTube di Panggung Bayu Haji, jangan lupa like, comment, share, subscribe. Monggo tembus 3.680 penonton. Masukin gopat dah satiran raskal bro. Wijo TPL Surono monggo Bundok Surono Aryono. Sampun lek kantun jeneng kula Mbak Umi jumeneng malih Mbak. Pepeling sampun minangkaning pamundhut saking ketua kelompok nelayan PPI menganti kisih Bapak Sumati. Ya, mugi-mugi Pak Sumati dipun paringi sehat terus. Nggih, dipun paringi rezeki kang lancar. Lan kula bakunipun nyuwun pangapunten Lek. Pripun? Wong wingi kula rak mature minggu dipasang panggunge wayang. Lah wong wis kelalen tetep dibahas maning. Maksude Pak Sumati nyong riku karo Pak Sumati. Nyong nganti wedi. Memang beliaunya seperti itu mboten napa-napa. Tegas. Iya. Kula malah seneng, Lik. Ya, tapi untuk kebaikan karena panjenengan nuwun sewu usia masih muda. Jadi perlu diingatkan. Nggih. Dilalah anu nyong ora tau blenjani dadi nyong mandang wedi. Iya, mung kadang menungsa ki anang kalaning lali. Iya. Iya. Nggih, sing penting dina-dina kelalen.